Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok sepi padha nanti sih, he? Aku telat aku ya. Jan, gak nemu-nemu pitik capilan, gak loro nemen nek kon iku ndut. Jam pira iki jam pira? Biyen iko, sedekah wong adim ket teko, waya amin ket teko saiki. Mari muanganan wis mari sik ket teko ya Allah, nemen lek kon lapo sih jan iku. Sini-sini wong. Lah aku yo gak teko ndut ngene iku. Sampeyan niku liyane nyocot tae. Bapak ta, mbahku teko kari, mbahku teko dhisik apa sampeyan ya ora melu duwe gawe kok nyocot. Gak ero sampeyan iki aku ngrumati anakku. Daripada ngrungokne sampeyan nyocot tak mangan gedang kok. Yo gak ngono ndut, kan iku wis kulino. Lek wis setengah 5 lek aku yo gak nyang ndut, izin ta. Kan ate dipandek kene kok. Dibungkus iku berkatmu. Sini-sini wong. Ya bongko ya dipangan kene. Sopo sing kate ngentekno jajan akeh iki lho, Mak. Bapak Mak, wonge genok ah, Mak. Man, Mak, ngene iki mubadir ya. Arek ki karo izin. Jarno menengo tiba kan semangan, Nek. Gawane mulai. Iki barang, Mak. Arek-arek nek mburi lho ndut biodo. Jarno, Mak, mumpung kan wong iku lho, Mak, suwun yo. Ketok umi ambek Sri lho. Sabar, apa peduli aku. Tenganmu Sih iki. Mak, engko lah cangkemno bungkusane yo, yo. Gak benar iki.